Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ing alaming pasujaran ing donya menika sansaya saged nggayuh karahayoning gesang boten namung ing alam donya menika kemawon ananging ugi ing sakmangkih karahayoning gesang langgeng. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan ngriyayakake sagung para suci. Hari Raya Semua Orang Kudus menika mratelakaken iman kapitadosaning pasamuan suci ingkang ngakeni bilih tiang-tiang ingkang rikala gesangipun ing alam donya selaras kalian menapa sing dados kersa dalem Gusti nglampahi menapa ingkang dados margining kawilujengan dalem lan nilar sedaya dosa katangekake saka pati lan mlebet wonten ing gesang langgeng kasucikaken dening Allah lumantar Gusti Yesus Kristus kanthi sangsara seda lan wungu dalem saking pamentangan. Para suci menika nggih tiang-tiang ingkang rikala sujarahipun ing alam donya ngupadi gesang iman kanthi setya ngantos rampung. Gusti piyambak ingkang ngersakaken tiang-tiang ingkang pitados ing panjenengane mlebet wonten ing kasucian ing kalanggengan. Mila kanthi kula panjenengan ngriyayakake sagung para suci, kula panjenengan nggih dipun emotaken kados pundi nggayuh kasucianing gesang ing alam donya menika. Supados ing sakmangkih yen sampun wancinipun kula panjenengan nggih pantes nampi kasucian saking Gusti lan mlebet dados warganing para suci ingkang sesarengan kalian Gusti manunggil wonten ing bojana kalanggengan. Riyaya sagung para suci menika dados salah setunggal riyaya wajib ingkang dipun samekaken kalian dinten Minggu. Mila kula panjenengan umat Katolik ing riyaya menika nggih gadhahi kewajiban ngriyayakake Ekaristi sagung para suci. Pancen kadangkala riyaya sagung para suci menika boten dawah ing dinten Minggu. Kados ing dinten menika dinten Sabtu tanggal 1 November. Awit menapa kula panjenengan temtu emut wonten ing angger-anggering pasaman suci nomor 1 lan kalih kula panjenengan dipun dawuhi dening pasaman suci supados ngriyayakake dina riyaya kang dipadhakake dina Minggu. Anggenipun ngriyayakake menika kanthi nderek Ekaristi. Kula wacakaken angger-angger 5 dawuhing pasaman suci ingkang sepisan. Mulyakna dina gedhe kang dipadhakake dina Ngahad. Nomor kalih ing dina Ngahad lan dina gedhe kang dipadhakake Ngahad nderek ome suci lan aja nindakake pagawean kang diwaleri. Nah menika pranataning pasamuan utawi dawuhing pasamuan kangge kula panjenengan. Lan miterat hukum gereja wonten saperangan riyaya ingkang dipadhakake disamekake kalian dina Minggu. Riyaya menapa kemawon? Natal Paskah cetha nggih, lajeng sagung para suci menika tanggal 1 November. Sanesipun riyaya Ibu Kenya Maria Ibuning Allah tanggal 1 Januari. Lajeng riyaya Epifani utawi penampakan Tuhan tanggal 6 Januari.
Lajeng riyaya Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria 19 Maret. Kalajengaken riyaya Mikrat dalem Gusti sekawan dasa dinten saksampunipun riyaya Paskah. Lajeng riyaya salira lan rah dalem Gusti. Riyaya Santo Petrus lan Paulus menika saben 29 Juni. Riyaya Ibu Kenya Maria ingkang pinurba mulus tanpa ciri 8 Desember. Lajeng riyaya Ibu Maria kaangkat menyang swarga gangsal 11 Agustus. Nah menika saperangan riyaya wajib ingkang disamekaken kalian dinten Minggu lan anggenipun ngriyayakake boten sedaya pas dina Minggu gumantung tanggale. Lan wonten saperangan sing sampun dipun dawuhake ing dina Minggu kados umpamane riyaya Ibu Kenya Maria kaangkat menyang swarga sing biasane pase menika tanggal 15 Agustus lajeng didhawuhake ing dina Minggu sakcedhake supados menapa kula panjenengan sami umat Katolik saged ngriyayakake kanthi Ekaristi. Kadangkala awake dhewe nek dina biasa merga ya sibuk nyambut gawe wektune entek nggo makarya arep melu misa wajib menika boten gampil utawi nggih boten saged utawi nggih nayal-nayal. Ananging menapa ingkang dipun dawuhaken pasamuan dados rana anggenipun kula panjenengan boten namung ngepenke sing kadonyan ning nggih kula panjenengan katimbalan supados tansah mijikake wekdal kangge gesang rohani sing kasuwargan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 1 ngantos 12a. Nalika samono Gusti Yesus priksa wong akeh banjur minggah gunung satata lenggah. Dene para murid padha mapan ing sakcedhake. Gusti nuli medhar sabda sarta paring piwulang mangkene. Rahayu kang asemangat miskin, awit ya iku kang ndarbeni kratoning swarga. Rahayu kang nandhang prihatin, awit bakal nampa panglipur. Rahayu kang lembah manah, awit bakal maris tanah. Rahayu kang luwe lan ngorong marang kaadilan, awit kang dadi kabutuhane bakal kacukupan. Rahayu kang ambek welas, awit bakal nampa kawelasan. Rahayu kang murni atine, awit bakal nyawang Allah. Rahayu kang dikuya-kuya krana kaadilan, awit ya iku kang ndarbeni kratoning swarga. Rahayu kowe yen karana aku diolo-olo, dikuya-kuya, dicatur ala warna-warna sing ora nyata, dibungah suka gambira, awit matumpa-tumpa ganjaranmu ana ing swarga. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil menika terkenal kanthi sebutan Sabda Rahayu ingkang kamot
pangandika dalem Gusti bab kados pundi gayuh karahayon, gayuh kebahagiaan. Saking sabda dalem menika kula panjenengan nggih katuntun kados pundi gayuh karahayon gesang ing alam donya ninggih ing sakmangke ing swarga. Tumraping Gusti wong sing rahayu, orang yang berbahagia menika boten gumantung kalian sing kadonyan, duwe duit akeh, sugih brewu, ning tiang miskin menika nggih saged rahayu. Boten gumantung tumrap tiang sing sarwa seneng, sarwa foya-foya, gesangipun ora tau susah. Ning tumraping Gusti wong nangis, wong sing cedhak karo kasangsaran, cedhak karo kasusahan ya bisa rahayu. Tumraping Gusti karahayon boten gumantung ing wong sing seneng jajan, kulineran, mangan apa wae dituruti, mangan sing larang-larang, sing enak-enak. Tumraping Gusti wong miskin, wong sing kadangkala kaluwen lan ngelak-ngelih menika nggih saged ngraosaken karahayon, kebahagiaan. Awit tumraping Gusti tiyang sing wantun pasrah diri marang Gusti lan ngupadi gesang kanthi lurus, leres lan laras menika ingkang bakal matumpo-tumpo ganjarane berkahi saka swarga. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra, tuwin Hyang Roh Suci. Amin.